dudu padha dudu rupa among ati pawidani luput pisan kana pisan yen gampang luwe gampang yen ngela ngela kalatur tanya kanati nombat arato perjalanan dangdut kreasi rukun warga santoso nami kepalanipun analuri budaya ati luhung mugi datan kemon saya semi rembaka yuk dijelasake
Sari rukun warga santoso mijil saking tata kemawi nyawiji ing rahayu dilestari senajan mong rongkota mawe rasa ladrangi kijing mireng kang sumandi ngamong tansah eling libur rasa papane warna-warna senajan mong rongkota mawe rasa banyune sendal ilang kasele wis mari ramriya banyune beneng ane semaki ati uga lali mreng tindak kang suci aduh segere banyune sendal wis mari ramriya banyune beneng ane semanggi ati uga lali mreng tindak kang suci Allah tansah gandrung-gandrung ramadina wengi tansah gandrung-gandrung tansah keporo nyoto
wis kuncara ya
ake